Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam bosku. Kanjeng Mami dengan kudungan anak apa? Isin. Apa di jalan-jalan jadi? Isin. Apa di jalan-jalan? Ben kita langsing. Lah. Apa kowe? Gembrot ya kone gembrot. Kita intip Malika guys. Malika apa Malika? Makan kue tart dari temennya ulang tahun. Malika indah di Natal. Makan kue tart guys, Malika guys. Enak nyus. Masa dibagi satu? Masa dibagi satu? Lihat temannya gak dikasih. Hah? Temannya gak dikasih. Ora. Iya. Lah kok pelit malah Malika? Temennya ora gelem. Gak gelem. Temennya siapa? Kaira sing ulang tahun. Mbak Azza. Temenku pada ulang tahun. Safa karo Kaira. Iya. Wifi-nya lemot guys. Solusinya guys, wifi lemot ya mana guys? Beradati po diganti daya. Ora kaya biasane. Suwi ngupload e. Kadang-kadang nek maten gagal. Iki guys, tau gagal gak guys ngupload guys. Wis ping pindho iki gagal. Tak enteni malah gagal. Alah tiwas gak ngupload. Ngenteni bentar kirim sik malah gagal. Akhirnya telat sampai berapa belas jam piye remasanem. Solusinya piye? Wifi ini lemot solusinya piye? Nah yang paketan cepet guys. 30 menit, seperempat kadang wis kurang luwih kuwi lah wis terkirim. Lah tapi nek orang bayaran juga no paketan ya dol, ya ora. Iya. Lah Kanjeng Mami sik. Karo nyawer ya. Enak ya? Nambah dulu kayak benang kepuk basah. Ki mangan lawa apa? Ayam micik nak kecap. Tapi kalau kue yang gula gula enak. Kepuk basah itu tinggal apa ya? Coba misalnya tak. Di rumah mulai suka makan apa aja deh? Kok lagi? Iya wis. Tapi aneh, yang bikin tahu belum ini apa? Gambaranku mangan gambaranku. Gua nanya gambaran. Ada gambaran salah kok bener enggak? Ya tetap bener lah. Coba le, gini le. Gambar dari alam pada no. Kaira ulang tahun. Gambar karangane wong. Enak nih. Gambaran sing nggambarno alam kok. Yo, krime kok Edwin. Dan nek kowe sing nggambarno kan dudu alam. Apa? Ya gambar ben ketok menarik no. Seseorang yang jualan. Lah aku kan ora seseorang tapi alam. Tak bener. Ndegake saset. Bagus kok. Kurang apa? Apa mindah itu lah? Sak matane. Ada biasa. Ada gak makan? Ya gue lah ambil ayam sing dikei kebuk basah. Ambil kebuk basah. Enak cah. Sowan ya guys. Gara kesuwane kan mau. Cocok. Belajar mobil ratus, mergawe gak cus, gawe konten yo gak cus. Jane sing cus ya pola mosok nampa saweran tok. Bangetan ngelus dodo ya Allah. Bisa. Lah saya penggaweane babu. Lah kaya iso.
Enak mergawe kan bos. Iku lho. Nyopir iya. bos. Masa bos gak iso nyopir ya lucu. Masa bos gak iso mergawe ya lucu. Loh, masa bos kayak bisa-bisa. Ya wajar bos. Nggak tahu ora. Kayak gila ya, bilang gitu. Iya, no. Bilang ayah ya tak kayak gitu ya. Nah. Wah, aku jadi dia berawak jadi waktu sini. Iki bakalan ndut gedang. Dhisik yang kaya ngene iki ndut gedang. Itu tahun begini. Bisa paket bil lah. Mau tanam persis ngene iki. Terima tuh gedang dirajang lembut. Coba kau sini. Terus dikai daging lele diprateli. Bilang, Masa apa-apa mama, kok duanya. kata sawar lah Gue lo. perutnya enggak sakit. Kata sawar lah lo. Kata sawar lo. Kata sawar lo. Yang satu terus juga boleh zonasi beri. Kita pernah Malika. Yes, kita. Malika, cantik sini, Malika sini. Iya, iki abon kaya nang gawe ayam nek kejar paket B. Sekolahku kejar paket Tapi B, tadi guys. kayak ayam benar ora? Ora enak ayame. Ya menurut gedang karo lele karo gula abang diaduk karo santen wis. Jadi Masam. penipuan. Ya ora penipuan, hasil karya kok penipuan. Gak maksudnya kan nek ngarani kan abon ayam sapi Lah nek gitu loh. terima tiga ora iku ayam wis padha karo ayam, wis gak apa-apa. Perisai. Kan ngono. Kok gitu aja kok repot. Ini Ya mana? sampel lho. Iya. Iki lho tak delik abone. Kepoke. Dibeli nek isine dituwutem. Coba deh aku tahu itu kok Carane gawe abon ndut gedang, ini ki padha kok. Cuman beda dagingnya ayam, dagingnya sapi. Ini ngene iki rasane campurane ya apa sembarang, campurno daging. Aneh ngono. ya kan orang Rasane aneh. Urung ana mie nyemek lah kok nggih mie nyemek. Aneh. Mie goreng dikai kuah. Lho hasilnya mie nyemek. Yo, ya Malika ya. minggir bet. Jel ayam Pokok jel iki ayam iki. Kenapa? Iya nek ayam ini ayam apa Iki lho ayam nang iso di. pulau Takut lilitan dia. Tapi lu harus sih pupuk karo iki si anjir. Anjir juga kan. Campurane nduk gedang aras gedange campurno tak apa-apa. Kang gawe akeh. Hari rung tahu iki. Oh man. Ya saksi sejarah jore aku nek kamu percaya lho. Lah sing dikai doktrin sing urung karan sing nyekseni sapa sekine sapa dipercaya kok. Sapa sing wis tau rene ya sembuh sapa sing roh. Ora dipercaya kok sing karuan cek urip megel-megel ngene ora dipercaya. Bodoh iki. Fakta iki. Wis ngono kuwi guys sing ngerti kandhane. Mulane yang dadra. Ibarat kowe iki wong turu ngipi. Kita kebacot. Ora nang tangi-tangi. Otak masih iso mikir tinggal mikir. Yo Malika yo. Hari kau bisa ya. Enak dok.
Ya gue makan apa ya kok kayak apa. Gue makan nggak kurang pun. Kita ini. Apa? Makan emang guanya ayo. Tapi rak gede-gede. Kono-kono susu. Tak dulu. Sak. Lah piye nek Kiamat perang rong dino iku lho ya ora ngasih tokokno. Kok nang yo gawe ini harus itu. Ngasih tokokno apa ora jariku kok. Itu ora ya tidur. Seneni kuwi aja muni ngono. Lah terus jek cilik urung dunung, samane dunung arah dhewe lah. Masih. Lah apa tak tinggal minggat to piye jajal? Minggat to. Oh, Oh, kayak anggere bunyi Enak, minggat to kok sapa sing ra kok. lah minggat terus salah duwe to. Jajal tak jolop pelonco. Wah. Ya, di koncone mergaya di raya-raya itu. Ndang bantah. Kok usah-usah. Golek langganan ki angel. Gawe sing apik, sing enak. Ora sak karepe dhewe langganan yo mblayu ngono ta. Oleh golek langganan sampe karyawane salto menghancurkan secepat kilat. Wong melarat wong kere ora ana sejarah wong liya sing rusak. Sing rusak ya anak bojone, guys. Fakta itu. Ora wong liya sing rusak. Contohnya kaya dodolan wong tuane golek langganan dadi ana njaga kualitas. Ngono. Begitu diloki sak karepe dhewe langganan yo mblayu ngono. Masane kok gampang. Jenenge wong wedok iki lho. Mati urip melarat sugih karo bojone. Aja mlayu nang ngene wong tuane bento kuwi berarti. Wong tuane wis gak berhak ngajang. Kan perlu umpama mlayu nang ngene wong tuane kudu dipentong nek gak gelem melok bojone wae kan ngono. Wong tuane bener. Ora malah diajang iki wong tuwa kleru. Hanya atas kawin, mati urip, melarat sugih, itu tetep melok bojo kan. Wong tua cawe-cawe ya cocok ndase. Wong tua ngajangi melok cawe-cawe padha karo mbubrahe wong omah-omah. Mama boleh makan dulu. Akhirnya makan dulu. Malika kok ijek enah lah. Kok ijek enah lah. Radine ku mbok habisno apa ora karo sandok apa tak isai. Wong omah-omah kok manut karo wong tuwane Wis, yo. mami Bu. Ora suwe kukut. Apa Kita ya? nganggo. Iki berarti dadi wong lanang wis dipandang sebelah mata. Lah menurut wong lanang wong wedok sing model ngono kuwi padha karo ngilani dodoku ya, Bos. Ngono.
dalile wis enak, unan-unane wis enak. Piye? Aja cuma iki ditunggone wong tuwa. Bojone dipandang sebelah mata. Mergane ra gelem tenanan. Kuwi jenenge wong wedok goblok. Berarti utake isine tai. Lah apa pipis? Kebanyakan wong omah-omahe Wis. angger tukaran terus mulih ning gene wong tuwane sampai nginep pirang-pirang dina. Ya bujat kok. Lah omah aku sebagai wong tuwa tak pantang ndase nang balik nang omah ngono. Nang balik malah bojone ngono kudune sebagai wong tuwa. Wis. Apa malah dikon nginep diajangnya lah. Bujat wong omah-omah. Ditane omonganku. Mati urip sugih melarat. Sing lanang duwe usaha, pengen usahae support 100%. Apane lanangan sing iso gambar. Omah-omah wong tuwa kok sing ngajangi. Ngacak ndase. Wong tuwa ora bener. Niat nginep yo karo sing lanang. Apa-apa nginep. Dan terus mulai dhewe suku nginep pirang-pirang dina kondo bojone ora kowe. Apa kan iso gawe alasan. Kondo padahal ora. Minggat ning wong tuane. Ajine amus meneh. Wong tuwa sing ngono kuwi ora perlu diajen. Rumono kepengen. Kok sorry memang. Di bersama. Mau dipakein kita dulu. Ya bapak dan ya sudah. Yo iyalah, besok kan hari Jumat olahraga. Kawarane tipis, guys. Ya. Kawarane tipis. Yo bedu asik lah. Aku roh, Kanjeng Mami nganggo daster iki aku roh. Kenapa? Merga neng kono, neng thumbnail tak tulisi
Kanjeng Mami terlihat cantik. Akhirnya Lah orang main. Aku lorong delok. paling delok Urung. kanggo ngene iki. Lah terus sing anyar yo dinggo sing anyar sing coke lojo bedah kabeh kok. Oh. Mosok bedah dinggo. Alah alasan asine ya wis kuwi lho tak nggo lho tau enggak. Ada Ya yang wes, beda, tak nggo sing Kanjeng elek. Mami terlihat sangat cantik. Ya, Apa iki lho Des. anyar guys tinggo nah. Sing Oh, ketewu. dadi judulnya men ditulis ngono ya ora. Ora ndi kene-kene. Kaya ora ana wong wedok yang ngerti lem terus kata-kata. Lah terus anyar ki yo seneng dinggo. Alah. Ngene nek kawak wis ora enak. Ya wis. Kawak Kawak ra menak.